hingayat pingang panlikom winarni sing sen agumu aman Mas Abdul Latif junjung kepan punika kasunung dening sendoir Baghdadi Sofi Abu Muhammad ngucap pamiarsa isun si Abdul Qadir Jalan ngandika mangkana pangandikane Muhyiddin yen amuruk insong garana ujari sun sayakti kang son wuru maring sirai ko kalawan yakin ora asa ko jaring ko lanai sun sinong dening widi maka suning siralane dening yawang agung amarenta ing maka sun lakok kakana titah ing widin sarta jangan jene pisan lan aja saksira ang lakoni sake pamurukan manira kaya-kaya semepane manusia kena ngaluput abateni samining jalmi ingkang ora anajo ing upamanipun amanah tawat tumbak hewan luput angenani jalmi makawang kapajang dan kena yen pinajan maling kang amanah angin pinedana saking yang ali waris mapanos kasebut hukumipun ing kitab paki lamun kang kapidana dudu kang lobaku ahli waris kewalan mangkana maning ing tingkah isun sami amuruk ing
sakti aja semangka ati niratan sira anangkol dosane nadani yawang sukma agung yakti maring isun sakali lawan maring sing sapaling nyong maring isun makawang iku sadaya sasat amat tening bapane samilan agama lan agamane ilang dan ngemok kakale sira sami yan wong kang wawaneng sadaya mangkono uga dadine lan satune isun pedang ingkang sangat mateni lan maning saperkara madekakan isun maring sira samudaya satungune yen ora ana kendali maring lisan mandira kundali saringat ing yawang widi sayaktine sira samudaya sun ucapaken sakabeh kang sira inum miwasake kang sira bukti ing dalam wesma nira kabeh isun weruh ing satingkah polahira satune sira kabeh sun tingali kaya wawadah godang waruh isun ing bapak isun ing batin nirasa misatune lamun ora nana kendali ning yawang angreh munggah ing lisan isun kendali hukum ing yawang widi ing sayaktine kula Kangjeng Nabi Yusuf ing dangu pasti rarasan barang kang ana para tingkahe ingoni sayaktine kababar tetapi ilmu ning yang sejati iku sayakti angandap saking dalil Quran kabeh ingkang mulia kang agung nerepon anyatakaken sami sekato ingkang samar lan malih winowos wasinabun ing carita kang karomat Syekh Abdul Qadir Jailan tangeyen ucap